kono? Lagi nunggu wong wadon. Yo kita itu rapi lah. Kanggo majikan tua majikan nomek dik mimik kajiku Dania kedik. Kadang-kadang kita kayak bakal ngobrol karo mimiku kaya. Iya. Mimiku aja jadi apa? Wong ganteng ketika aku jauh rumah tangga lawas beli anak-anak. Ngarani siapa wong ganteng? Yang ada kita, betul ngarin siapa sih? Temuyu sih aku. Ketelak. Ketelak kena ngapain dada? Itu. Sira Maria jangan aku di peta. Ya kita ngomong maning priwen mimiku, pengen kita keturunan. Iya. Ya tapi kudu sabar. Kanggo mamai Leo kedik minangkan mama tuan rumah mimi Leo kedik ang abi ayudis aja lali. Padahal jagat terus tengah wengi. Kang, Non, kali santi kok wong sugi ya Kang. toli ngapa sih? Ya artinya lambe sampai luwih.